Puntadewa Drupadi Bratasena Janaka kembar Poneyang jaluk pangapura ya Ger. Pangapura ya Ger Pandhawa. Tinemune kowe kabeh para putu-putuku Pandhawa mapan ana ing negara Wirata nganti Poneyang ora mangerteni ya kuwi. Kuning nggih boten dados menapa Kanjengan. Malah ngaturi uninga bilih wekdal sakmenika sampun pundhat lelampahan para Pandhawa anggenipun alampah dedelikan mapan wonten ing kitha Goro Wirata menika. Malah ingkang wayah ngaturke panuwun dene Kanjeng Hyang Wirata sampun angayomi dumateng ingkang wayah Pandhawa. Ya Matsapati Pak kakekku aku ngaturke panuwun. Puntadewa aku njaluk ngapura ya Ger. Poneyang rumangsa dosa kelawan para Pandhawa. Merga aku wis wani ngeblok paidon sirahe kang kaya Puntadewa merga pun eyang ora mangerteni saknyatane yen to sira iku putuku Ngamarta. Ya mung iki ngene kang beda gandeng para Pandhawa bisa ngentaske panandhange ing negara Wirata. Besok yen nganti ana perang gedhe dumadi peranging para Pandhawa kelawan Kurawa, Pandhawa aja ngetokke Senopati yen prajurit Wirata durung tek. Yen to anak-anak Wirata durung tek bakal ndak toi nganti tetese getih kang pungkasan